Cara soran ki ngono. Kong cecek ngono. Takono kasih. Ngono. Oh. Kewu iku kaya-kaya kacilaku sing kok ora kuaku ya kasih jawagat tegegas jatuh saji loh kurang cendek ya le tegese kas nyantosan ni mo tegese kas jatuh saji ni setya abutya tong teket setya aja melu-melu iki urusane wong lanang itu anggere masalah setya diketok-ketoke wong akeh setya karo ora ki sing nilai sapa setya pucuk kowe iki nganggo irama sing penak 1 2 3 setya abutya tongket delongket setya abutya pat pangekesing dah turang koro yo ayo 1 2 geti kaya ngono kok melu gerong ae lho kowe ngewoy-woy kancane mesti kowe dulure Randima kowe ya ngewoy-woy kancane kuwi mesti Randima gawu sira pacek dara pati kowe iki Narapati aye wekas ngono wae aku ora nganggo wekas aku wis gelem temandang wis ora enek wekasane karepmu mudar karepmu ora karepmu wah galak tenan iki prigel tenan iki wah maksane buta sak udan sak urupan iki buta wis pakate tuwenggung aja sepekean kowe jotos mujan kowe alah ora akur ngene ngono kok njaluk 3,5 komplit yo maksane iki buta diaji ora yo buta ajaran ya buta ajaran iki nyekele mesti turah yo kuwi yo gres pola-polae dadi yo pancen iso yo di ajaran wale Amin. Warep perang kok ora amuk Suramrata Jamata marah slaman slumun slamet. Ayo nang kowe pajare ning aning atiku. Ledak lemet hati malah ning tangan hentak hitana.
Itu ngitanya. Walang. Oh ngalih. Wareng dalu dadak marep rono. Nek kancok nyuwek kok. Itu ngetak nah lula keting tok kendang Wong gular mati kok rekoso meneh. Walah lele. Iki apa? Apa bojone sunyahne ngono. Jare rabine. Oh, alah. Rabine ora. Mareka den prayitna semuri resika ambalik titiyane Gandayani Dan dawuhipun ingkang Eyang Penemban Wiyasa pripun lho Wa Badranaya isih mangujroning rasaku krana pangandikaning Kanjeng Eyang lamun ta ing ripalungguhan iki negara Ngamarta ketaman pacoban Kiai. Mestenipun ingkang Eyang mboten ngendika ingkang melok ora. Mula kang iku pamrayogamu piye wa Badranaya? Kan? Saking pandugi kula pangiketing raos ndara-ndara kula Pandhawa ingkang makempal kalian Sinundrawati menapa dene Raden Secaki. Anggenipun mestani Pandhawa pitu menika badhe andadosaken Horking Bawana awit Priyagung pepitu menika cetha menawi unusaning titah. Mila menawi menika mangke hadekipun Pandhawa pitu badhe sembada dados panengeraning mangsa ingkang utami badhe dumawahing jagat tentrem. Oh Semar, ayo enggal sumusul para pepundhen. Keparengipun kaparenging Kanjeng Eyang Penemban Wiyasa aku kinden jumujug sowan maneh ana ing kasadyan Madukarawa Semar. Suami kula dherekaken.
Wanodya Tama surem diwang kara kingken lir manguswa kang layon banyu ilang memanise watananira landu gumel kucem rahnya maratani Om Abimanyu anakku nggir wong bagus Angka Wijaya kula Bu kowe ngerti tetes sing loku banjur ndingkluk menapa ingkang kedadosan ing kedhaton ngamarta Ibu Sri Kandi kula Kakang Mbok tak rasa saya krasa tak gagas ngranui tinemune randhat tekane anakmu si Abimanyu jroning pengangen-angen pituduhe sing gawe jagat negara Ngamarta bakal ana mendung ngendanu nanging tibaning padha tekamu Abimanyu mendunge wis ngrujuk dadi udan wong tuamu ramamu Pangeran Arjuna lan uga Pandhawa kabeh Kakang Ndarawati apa dene setiyake binanjut ing Jawata bisa uga bakal nampa pasiksan langgeng kula Semareka den prayetna sumuriris dikambale dityani kandayani ong Trisanya Purnama Siti
ugek gemel sadulita. Ndorayu, Kyai Semar kowe wis krungu. Nggih. Dadi ketemane niki para pepunden Pandhawa. Momongan kula Brata Pandhawa Sinuhun Ndarawati lan Raden Sencaki kesempyok ngaratan. Kok sik kok ora pati ndugamana temen. Mangka nek saka petung kula sing ganggu menyang Pandhawa, sing ganggu menyang pamong Pandhawa niku mesti ming wong jail. Pun kajenge nek ngoten. Niki mesti pokale wong Srei. Ing atase Pandhawa niku duwe ancas ingkang tinuju nggih menika suwarganing Rama Ibu. Lah kok dadi elek temen gedhohane. Elek menatine menungsa sing gawe kacintrakaning Pandhawa niki. Beto banjur aku kudu piye Kyai Semar? Pun wong niku nek kaya ngoten tumindake niku bakal ngunduh 5 perkara. Siji, nandhang kesusahan sing matumpa-tumpa. Dadi wong niku nek gawe cilakaning wong bakal nandhang kasusahan sing matumpa-tumpa. Sing kaping kalih, nandhang kacilakan sing boten kenek ditulung. Salajengipun dipun cacat dening tiyang kiwa tengen ingkang angka sekawan dikething kaliyan ingkang gawe jagat. Lah, jangkepe sing ping 5 lawang kanugrahan tumrap tiyang sing Srei ngoten niku mesti bakal ditutup. Iki kakek ner metu dayane iki, Gong. Wis meneng ae sauni-uni kon. Semir iku anggere ngelih rak ya ngono kuwi. Banjur aku kudu kepiye? Lajeng para kadang kaneman dateng pundi Bu? Kabeh sawega munggah marang kayangan Jonggring Saloka awit kaya jinempana ilanging pepundenmu Pandhawa. Kakang Ndarawati apa dinarya Setyaki kulup. Aduh Ibu, menawi mekaten nista pocapanipun ingkang putra Abimanyu dening atasipun pepunden nandhang kasangsaya sinangsaya ingkang mekaten jebul kula namah Eca Kapieca. Gus, sampean ampun ngrasa ngoten. Sakniki ngeten mawon, Ndarayu. Piye Kyai Semar? Sampean mang megeng napas lan upus. Sampean kula dandani. Kersa mboten? Wah, iki aneh-aneh. Wong kena wis piyayayune kaya ngono kan mbok dandani kok apa ora malah elek. Arep dandani Kanjeng Ibu piye? Wah, nggih. Nek teng Ibu kersa badhe kula dandosi. Karepmu piye? Kepiye Kyai Semar? Pun manut sak pituduh kula keketeking cipta osik maligi tunggal meminta dhateng panguwasaning dat sing murweng dat. Kakyatri sang kapirangu rinanggul ginempit gempit dosa ngertnaning bawana eling-eling anut pituduhing Kyai Badrana ya sang dewa ingkang salira menungsa. Saya mekar salirane sang Dyahayu lara ireng miwah Dewi Wara Srikandi. Sak gunung, rong gunung, pitung gunung gitu.
Ladalah. Apa karepmu Kyai Badranaya? Ladalah. Sang jiwa minulya apa kersamaku mbok dandani kaya mengkene. Wedi ora Gong? Wah. Ora wedi malah. Angger wani ragate ora wedi. Moyo klintoh. Nek lawas sok apik ya, Truk. War nyawang nek ngenteni lawas Gong. Ndara. Sakniki nggo mangtutke laku kula. Nang ngendi teng kahyangan teng ndi? sarta palwanuteng anu Dewa Sugata marang kang sureng perang caping janmane ndra
Usmah Rena semubang yang ngaruna Kati netraning rapo Sabdaning koki loreng kanikara seketer kini tungan nengkong lerwu sing pini panca pepetokeng hayam wana pepetokeng hayam wana merak mangwuh bermara ngrabasa kusuma Hung wilahing Mas Duna sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada ora piye Guru wonten timbal ning ngadhawuh istunipun malih menapa ning ing rikalenggan mangke jengandika Kakang Kaneka Putra sampun kepareng anyuwanaken Pandhawa pitu Kakang Narada kepareng lenggah ingkang prayogi ulun kepengin andangu dhateng para Pandhawa menika iya, sumangga kepareng Padukadi Pramesti namung ingkang prayitna ngatos-atos sebab menapa ing ajeng sampun wonten tandha-tandha ingkang utawatosi inggih menika tumrap Pandhawa Miladi Pramesti kedah ingkang prayitna nggih sampun kuwantos ulun ing wenang murba masesa Tribawana nggih Pandhawa pitu kula wonten dawuh ana apa wonten dawuh sayektine anane jeneng kita ulun timbali sowan mrene sayekti nandhang kaluputan rong perangan ingkang sepisan jeneng para kumawani ngowahi kodrating dumadi ingkang denarani Pandhawa mono kudu mung dumadi saka bocah lanang 5 makaten pukulun nanging dina iki jeneng sira muwuhi loro yaiku Si Kresna Padini Setyaki tumuli sira sebut yen to iku klumpukaning Pandhawa ingkang ingaran Pandhawa pitu banjur kaluputan ingkang kapindho jeneng kita cumantaka wani nglangkai marang wewenanging kodrat yaiku ngudi lan bakal ngentas kasangsaraning Pandhu Dewanata Padini Simadrim saka neraka jahanam tumuli bakal sira unggahake ning swarga mulya mengkono mau kalebu kaluputan gedhe dene jeneng para kaki kumawani nglangkai garising dewa duh pukulun Kresna piye menapa sekinten dipun keparengaken mawi kula sumela pukulun piye Kresna salebeting pakempalan Pandhawa pitu menika sampun wonten karampungan ingkang netepaken bilih Dimas Werkudara inggih Yayi Jayalaga menika minangka dados juru wicara mila mugi kaliyan sedaya dawuh paduka pukulun kala wau dipun tampi kewala dening Yayi Bratasena ya aku tak guneman ning prayitna lho Adi Guru sebab nek ngene sing mangsuli Werkudara niki mbebayani Kakang Narada
Kula aturi kendel kewala Kakang Resi awit ing rikalenggan mangke ingkang kajibah dangu menika panjenengan ulun. Ah nggih monggo. Gandeng jeneng kita ingkang minangka juru wicaraning Pandhawa Werkudara. Iya. Mula saiki wangsulana pitakon ulun iki kanthi bener lan mapan. Lamun wangsulanmu bener sira wong pitu bakal sun apura saka sakabehing dosa kaluputan. Lan ulun keparengake bali hamadyapada. Nanging kosok baline yen to nggonmu wangsulan iki mengko tak anggap luput aja takon dosa. Sira wong pitu mesti ulun patrapi pidana abot yaiku pasiksan langgeng ingkang tanpa pangapura. Gosik aku tak kandha karo kowe Bathara Guru. Iya Werkudara piye? Wates-watese tembung bener karo luput kuwi miturut kakek guru piye lan ana ngendi? Ya gene jeneng sira ndatak tetanyo kang mengkono. Iya, jalaran. Bener tumrap rasaku durung mesti engko anggap bener. Kosok baline sing tak anggap luput durung karuan yen to luput tumrap penemumu kaki guru. Mengko tiwas ngoyo-oyo nggonku mangsuli pitakonmu sing rumangsaku wis tak anggap bener. Ning jebul kanggomu salah ora mapan. Nanging gandeng atimu kono serasa gething keburu sengit karo aku. Bisa uga wangsulanku sing bener mau mbok salahke. Ngono sak baline. Terus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi kendel. Werkudara sing denarani bebener mono ana patang perangan. 1 bebener tumrap awake dhewe, 2 bebener mungguing bebrayan, kaping 3 bebener miturut pernatan praja, wondene kaping 4 bebener ingkang sejati yaiku bebener ingkang laras kelawan adiling kang yasa jagat. Jlentrehna bebener patang perkara kuwi kepiye? Bebener tumrap awake dhewe ku durung karuan yen cocok lawan penemuning liyan. Lan uga durung karuan cundhuk kelawan penemuning bebrayan. Banjur ingkang dianggep bener mungguing bebrayan semono uga durung karuan yen cocok lawan bebener siji wanci lan siji panggonan. Semono uga bebener miturut pernatan negara iku uga bisa wah gingsir manut kahanane. Nanging mung ana siji bebener sejati kang ora gapuk dening udan, kang ora rontok dening panas. Yaiku bebener kang cocok lawan angger-anggering kang maha wikan. Yen kakek guru ngenggoni bebener sing ndi, aku pengen weruh. Sayektine ulun iki dewa, mula ulun ngenggoni bebener kang sejati. Yo, tak titeni, muga-muga ucapmu, batinmu karo tumindakmu ora geseh. Mergo yen nganti geseh kowe mengko bakal ilang ketrimamu dadi dewa sing ora duwe wibawa. Saiki maragake wiwita takon karo aku. Sak bisa-bisa aku basrep mangsuli apa ing dadi pitakone Bathara Guru. Werkudara, jeneng kita kaluputan gedhe jalaran kumawani ngowahi kodrating dumadi. Kodrat ndi sing mbok karepake? Wis kinodrat yen to Pandhawa iku tegese anak lanang cacah 5 nanging kita wae cacahe dadi 7. Iku nrak angger-anggering jagat Werkudara. Tembung Pandhawa kuwi werdine anak lanang cacah 5. Ngono karepmu. Yen saka penemuku Pandhawa mono saka lingganing tembung Pandhu lan Hawa. Pandhu wis ngarani Hawa tegese anak. Dadi Pandhawa iku tegese putra Prabu Pandhu. Banjur ketelah diluwesake tembunge dadi Pandhawa. Rening putra Pandhu iki cacah 5 tur lanang kabeh, mula banjur ditiru dening bebrayan agung. Yen ana wong duwe anak lanang cacahe 5 kuwi diarani Pandhawa. Mulane sing tak anggap bener tembung Pandhawa ngono tegese anake Prabu Pandhu. Yen tetela mangkono penemu kita, ya gene Kaki Kresna lan Setyaki mbok wuwuhake. Mongko Kresna lan si Singamulang Jaya iku dudu atmajaning Kaki Prabu Pandhu Dewanata.
Piye Werkudara? Kaki Guru, piye? Kang sinebut anak utawa putra kuwi kepiye? Anak mono ya bocah kang dipijekake dening rama ibune. Iku ingkang wenang sinebut putra. Saiki yen anak angkat kuwi apa wenang disebut putra? Kejaba yen anak angkat kuwi kena disebut putra. Yen murid kuwi wenang diarani anak murid apa ora? Iya kena. Atas-atas. Niku mengke mesti ajeng blegongke sampeyan niku. Kakang Narada kula aturi kandel. Kandel pripun? Anak angkat lan murid iku uga wenang den sebut putra. Yen keponakan kuwi piye? Wenang diarani anak apa ora? Iya kena, mergo iku anak keponakan. Keponakan iku uga putra. Kakang Kresna karo Setyaki ke keponakane Bapa Pandhu apa dudu? Tetela iku putra keponakane si Pandhu Dewanata. Dadi yen jlitheng Kresna kakang kulan bungkik Setyaki melu netepi dadi putra lan anake Bapa Pandhu Dewanata kuwi apa luput? Saka pangrasaku ora salah. Werkudara, nanging ingkang angka loro jeneng kita keluputan anggon kita darbe gegayuhan nedya ngentas wong tuamu Kaki Pandhu lan Dewi Madrim. Mongko sejatine Pandhu Madrim nuksmeng dahana murup jroning yomani loka iku ngunduh marang woing penggawi. Apa jeneng kita kalebyan nalika semana wong atuwanira ngidam-idam kawuran si Madrim kepengin nitih lembunan dini. Mongko iku titian panjenengan ulun. Mula ulun sagwi watone si Pandhu bisa mbayar pitukane. Samangsa kunduring pamancat kudu lumebu ning geni murup panasing yomani loka. Tembung putra kuwi piye? Tembung putra kuwi piye? Putra iku saka gatraning tembung put lan traput iku tegese ngentas tra kuwi werdine neraka. Dadi putra iku mengku werdi juru pangentas kasangsaraning rama ibu. Werkudara kuwi putrane sapa? Pandhu. Banjur apa salah yen aku netepi putra sing tegese aku kudu dadi juru pangentas kasangsaraning bapakku Pandhu lan Babu Madrim ingkang nyatane dina iki durung nyuwarga. Soroting pandhan sumuluk amadangi jro pasarean menani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan sang jamanah engkong ora susah ndatak nganggo tedeng aling-aling tedeng. Aku kepengin miyak sangga rungkilan pedhut ingkang ngawengi jroning atimu. Bathara Guru, kepiye Werkudara? Ora susah ndatapok sanggit-sanggit kalempit. Nanging aku sing ngrasa karo lorek ing atimu. Yen to sejatine nggonmu menceng saka hateking kadewan. Merga kowe nuruti marang panangise wong. Awit ora ana jamak lumrah ing atase kowe ingkang mengkoni Tribawana. Lah kok dadi kaya mengkono tumindakmu. Gething keburu sengit marang tumindak ing Pandhawa pitu cetha Ramawa dasar kang maton.